Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana dulur? Iki wengi iki aku arep review panganan desa sing agek wae iki mau ya lur, agek wae iki mau digodhog, direbus ya. Dadi panganan iki jarang-jarang ana lur. Jadi nek tuku ning supermarket iki durung mesti ana, tapi nek ning desa kluthuk ning desa pinggiran kaya nggonku iki panganan kaya ngene iki garing jedol kayak garing godhog apa ora digoreng. Oke dulur, iki aku arep review panganan desa. Panganan desa iki ngene iki sik panas ya iki lho. Oh, iki sik kemebul ya lho. Nah, panas iki lho, iki akibat ling godhog iki. Iki panganan desa ning iki malah tanpa bahan pengawet iki jenenge telo utawa apa ya, singkong. Singkong iki telo utawa singkong iki iso dimasak sing aneh-aneh lho, dadi iki iso digoreng, maksudnya langsung digoreng iso, digodhog ini iso, digodhog utawa direbus, terus digoreng iso, digodhog iso, terus digodhog ngene iki terus engko digoreng iso. Lah nek digodhog ngene iki sik engko dibumboni terus digoreng kuwi ya enak ya. Terus nek ora dibumboni sik iki berarti godhong ngene iki terus digoreng. Lah digoreng terus dibumboni lur, dadi ditaburi ndure, lho goreng sik taburi ndure utawa dipuyur-puyuri lho, digoreng terus kok dipuyur-puyuri ndure kanggo bumbu tabur pedes ya. Nah ngene iki lho jenenge. Iki apa iki ora iklan lho iki minggur bumbune sing konek berarti goreng ya, digodhog terus digoreng terus dhuwure ditaburi bumbu ngene iki. Dadi bumbu tabur rasa pedas manis iki lho. Iki ngene iki ya enak. Nah, ngene iki lho lur. Iki sing wis digoreng terus sing dipuyur-puyuri utawa di bumboni bumbu tabur sing pedes ya. Kuwi ngene iki nek wis digodhog terus digoreng terus dibumboni ngene iki rasane jos ya. Nah ngene iki terus diiteni sekitar 5 menit. Tani sekitar 5 menit engko wis bumbune iki wis meresap. Kayak rasane ya enak pisan. Ngene iki malah tanpa bahan pengawet, le panen dhewe, le nandur dhewe adalah sing genahke gratis. Rasane tak tuku to. Iki lho ngene iki nek tuku ya lho, iki tuku ngene iki ya larang lho. Iki sak wadah, sak box cilik ngono kae iso 10.000 ya. Sing bumbune ditaburi berbagai macam bumbu tabur rasa apa ngono kae. Dadine jenenge nek le dodol ngandeng supermarket kayak jenenge tela-tela lho. Tela-tela ning sing jenenge singkong keju ngene sing kae. Ayo gurung digodhog ini lho, digodhog ini terus digoreng sedilit jas terus engko nek wis mateng dileke nggon kothake kothak kardus cilik lho, kothak seneng ngene lho. Monggo dileke terus ditaburi
bumbu sik ngono kuwi ya lho, bumbu tabur ngono kuwi. Kuwi wis digawe panganan kok ngono kuwi wis regane wis larang lho. Regane wis larang. Nek nang nggon aku ning desaku ngene iki jedul dhewe terus digodhog ngene iki. Arti pangan godhogan ngene iki apa arti goreng ngene iki gratis lho ora ndak tuku. Tapi nek dulur-dulur mungkin sing ora duwe tandurane, mate sing ora nandur telane, sing dadak tuku ning nggon tela-tela kemo, bakul tela-tela kemo sing ning andeng-andeng supermarket mau ya wis regane wis dadi larang. Dadi bedane iki ngono lho nek wong desa karo wong kota iki ngono kuwi. Nek wong desa iki panganan-panganan ngene iki ora dadak tuku. Wis tandur dhewe, wis masak dhewe. Ora dadak tuku ning pinggir-pinggir dalan wae lho. Engko sayuran ya tandur dhewe. Nek sayuran ibarate wong kota-kotane iso nandur nganggo polybag ae lho, nggo ning ngarep-ngarepan ngono iso. Tapi nek ora ndek kebon ya lho, arek nandur telo ngene, nek wong kota-kota ya ora iso. Teloe dadak tuku ning pasar, nek arek nggodhog dhewe ya tuku telane sing telo isih glundungan ngono kae. Kayak engko digodhog dhewe, digoreng dhewe ngono. Tapi nek wong desa iki sing nandur telo dhewe engko butuh ngono kuwi wis kari jedol telur. Butuh kari jedol. Terus engko dimasak, arti goreng, arti godhog ngono kuwi. Dadi bedane wong kota karo wong desa kuwi ngono kuwi lho. Dadi nek wong desa kuwi engko nek sing wong tani ngene telur. Wong desa wong tani iki kadang panganan ki ora tuku lho. Ora tuku. Dadi nek pari ya wis nandur dhewe. Terus engko pinggir pari ya telur ditanduri telo, gedang, terus engko kacang-kacang. Ngono kuwi terus engko bayem, terus engko ningkir. Terus ngono engko isik arang-arangan ditanduri kolonjono suket iki lho. Ngono kuwi. Dadi nek karo duwe kewan, duwe wedhus apa sapi ngono kuwi engko tandurane gedang ya, tandurane pisang gedang kuwi engko godhonge kena nggo pakan sapi utawa wedhus. Terus sukete kolonjono sik ning anding-andinge kuwi iso nggo pakan hewan. Terus engko sing sela-selane suket-suket mau antarane suket kemau eneng bayem, eneng ningkir, eneng kacang, eneng ngono wis keneng dienggo pangan wonge. Engko gedange nek awoh wis keneng dienggo pangan wonge utawa didol. Didol kek engko nek sayur-sayuran wis adol utawa gedang ngono wis adol. Engko iso diijolke utawa jewite nek wis didol iso nggo tuku iwak lur. Iwak utawa ayam. Utawa ndok. Ning kadang nek wong desa wong tani ngono kuwi pitik ngono kuwi wis nginggo dhewe lho. Dadi ndok engko nek arep mangan iwak ya kadang mbleh dhewe. Dadi nek wong desa ki ngono kuwi lho. Engko pitik ya wis nginggo dhewe, wedhus nginggo dhewe, sapi nginggo dhewe. Pakane ya di tandur ning sawah kuwi wis karo panganane sing duwe ya. Dadi rasah dadak tuku ning tukang sayur kuwi wis biasane nek wong tani wis tersedia. Dadi kebutuhan pokok sing biasane dimasak, sing biasane dipangan kuwi anu wis nandur dhewe lho. Wis nandur dhewe. Lombok ngono kuwi ya pinggiran-pinggiran sawah ngono kuwi kadang dinehi tanduri lombok. Ngono kuwi dadi engko ning ngalas itu lho. Ning ngalas kuwi siji iso karo nilai pari to lho. Iso karo nilai pari. Nomor loro iso karo ngarit lho, iso karo ngarit iki ngaritke kewane sing diingu wedhus utawa sapi. Nah, terus engko iso karo golek sayur mayur utawa sing arep dimasak mengko ya sing arep nggo lawuh kuwi sing engko bayem utawa ningkir utawa keningkir itu lho.
utawa kacang-kacangan kuwi utawa apa. Dadi gedang barang lho, gedang kuwi gedang kan nek wis montong to, montong terus engko ki eneng wohe gedang lho jenenge mbang gedang kae ya iso dimasak lho engko nek talamane pisang ki akeh to, talamane pisang akeh ngono kuwi engko kan ora bareng awake, ora bareng. Dadi engko mbang gedang iki ya iso dimasak. Golek pas mbang gedang iki wis wayah dimasak ya dimasak engko sing sayurane iso keri dimasak keri ngono kuwi. Kayak nek segane ya tandurane sawake dhewe kuwi lho. Dadi upama tuku bumbon-bumbon lho, sing bumbon-bumbon sing ora nandur dhewe lho. Misale kaya brambang bawang miri sak intorone kuwi sing mungkin tuku ya minyak kuwi sing dienggo goreng. Nek sing dienggo jangan, sing dienggo godhog sing ngono kan ya mung banyu to lho. Kok sing dienggo goreng misale kuwi minyak, engko upama tuku ya tempe karo minyak, engko sing jangan sing dienggo sayur-sayuran wis ngene dhewe, segane ya wis kok sawake dhewe. Dadi ngirite nek wong tani, ngirite nek wong desa iki ning kono kuwi lho. Dadi apa-apa kuwi kadang wis nandur dhewe. Upama tuku kuwi garis sithik lho, garis sithik. Dadi ngetokke dhuwit dienggo makan sehari-hari iki mung sithik tadi. Dadi bedane karo kota iki ya ngono, tapi ya wong desa iki ya ngono kuwi lho, penghasilane ya pas-pasan iki nek wong tani iki engko hasile ya mung saka adol sayur mayur utawa gedang-gedang sing tandur ning alas kuwi. Engko nek pari ngono kuwi ya didol, engko dienggo kebutuhan apa ngono kuwi kek engko sing dipangan kan ya mung sithik to lho. Sego pari ngono kuwi sing dipangan ya mung turane sing didol kuwi. Oke, dadi ngono kuwi lho review panganan desa ya ngene iki karo ngoceh-ngoceh sing barang ora penting ya lho. Ya semoga-moga wae berkah lho, berkah awake dhewe sehat kabeh. Terus hati-hati nek panganan sing diawetkan kuwi lho, diawetkan kuwi ya disuda. Dadi awake dhewe iki nek sehat iki saka panganan ya sing sehat lho ya. Dadi ngono kuwi lur, muga-muga awake dhewe iso ketemu maneh karo video-videoku sing liyane ya, sing sesuk. Lan matur nuwun kanggo dulur-dulur sing wis nonton ya, sing wis nonton, sing wis gelem jempol, sing wis gelem subscribe ya. Tak matur nuwun banget. Ya wis ngono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.